Niki lerese niku panggenan apa Mbah niki? Iki riyen niku griyane Damarwulan niku bapake niku Resi Maudara. Sendang niki asli Mbah, asli peninggalane Mbah Damarwulan nggih. Niki termasuk sendang sing dikramatke nggih Mbah. Siram teng mriki insyaallah saged nambani sedaya penyakit ngoten Mbah nggih. Sering anu niku terkabul niku pados jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat walafiat untuk teman-teman semua. Semoga selalu dilancarkan rezekinya dimanapun teman-teman berada. Kali ini kita akan belusuan dan akan menelusuri sebuah tempat di mana tempat tersebut, tempat yang akan kita kunjungi kali ini merupakan sebuah bekas perkampungan atau rumahnya seorang raja Majapahit, yaitu Prabu Damarwulan. Dan di depan ini menurut informasi yang kita dapat merupakan tempat perkampungannya atau tempat rumahnya dulu teman-teman. Jadi untuk lebih jelasnya kita akan masuk ke sana. Dan lokasinya ini berada di tengah persawahan. Untuk pemandangannya itu nggak bisa diragukan lagi. Pemandangan di tengah persawahan yang sangat luas. Udaranya atau hawanya itu sangat sejuk sekali. Dan tempat ini sudah diresmikan menjadi cagar budaya ya. Ketika itu beliau belum menjadi seorang raja, tapi masih usia remaja. Dan tempat penggembelengannya seorang Raja Damarwulan ini konon di sini teman-teman. Jadi kita amati di sekitar dulu. Ini ada pintu gapuranya dan sampai ke sana itu ada tembok yang mengelilingi. Kita tengok yang di sebelah kiri ini teman. Sampai ke sana itu dikelilingi tembok bata merah. Dan kita akan mencoba menemui Mbah Juru Kuncinya. Assalamualaikum. Kemungkinan di sana itu kita akan mendekati beliau. Assalamualaikum, Mbah nggih. Jenengan leres sing
istilah niku sing ngopeni ngriki Mbah. Ngopeni nggih. Nggih. Niki jenengan asmane sinten, Mbah? Kula Pak Solikan. Pak Solikan. Sing istilahnya nyepeng lokasi ngriki Mbah. Nggih. Istilahnya apa Mbah? Juru kunci. Napa? Juru kunci istilah namanya. Juru kunci nggih. Oh Nek nggih. Juru kunci dan iki jupel. Oh jupel. pelihara. Juru pelihara. Juru pelihara. Juru pelihara nggih. Ngapunten nggih. Gusti. Niki badhe nderek tanggal kedik-kedik Nggih. ten lokasi niki lho Mbah. Niki lerese niku panggenan apa Mbah niki? Mriki riyen niku griyane. Kalih keluarga niku teng mriki griyane. Dadi niku griyane Damarwulan niku bapake niku Resi Maudoro. Niku kan wonten pitelesan Maharsi Maudoro Nah, nggih. nggih. Niku bapake Bapake Damarwulan niku nggih. sing Raja Patih Majapahit. Maudoro to niku. Oh, rumiyin Maharsi Maudoro niku patih nggih. Patih ya niku. Terus patihe diserahkan teng dereke niku Patih Legender. Nggih. Dhek mandhap mriki niki pengen dados raja daya putrane niki. Dadi digembling kanuragan, terus digembling terus sekolahi lah teng mriki niku. Nggih. Sekolahi teng mriki dadi pun pinter, pun sakti. Nah niku teng mriki niku terus dados raja niku. Raja terakhir. Niku klintu kados anu niku. Seratane niku klintu niku tiyang Bali sih niku. Oh, nggih. Berarti Mbah Prabu Damarwulan niku Niku Senes Brawijaya 1 Senes Brawijaya 1. Raden Wijaya. Nggih, Brawijaya ini kan sing terakhir niki nggih. Nggih, Brawijaya terakhir. Nggih. Brawijaya terakhir. Silsilahe niku nggih saking keturunane Patih niku, Patih, Mbah. nggih, Patih. Tapi senes keturunane raja nggih, Mbah. Nggih. Patih. Keturunane niku Patih Maudoro niku nggih. Ibu namine Ibu Palupi Nawangwulan niki. Cara gampangane rumah masa kecile ngono nggih. Nek kelahirane saking Karangmojo mriku, Pelandaan. Pelandaan nggih Jombang mriki. Nggih, nggih. Pelandaan. Nek Mojo Dhuwur. dusune sakniki Tasik, Mbah. Tasik. Namine dusun apa? Nggih Karangmojo. Nggih Karangmojo niku. Karangmojo. Rumiyin namine nggih Karangmojo. Karangmojo. Ngantos sakniki nggih. Ngantos saniki karo Karangmojo niku. Karangmojo niku kampung kelahirane ngoten nggih. Nggih kelahirane niku kan dipeto nglerek-nglerek mangkane wonten dusun Jati Mlerek niku terus ngilen munung mriku nyebrang Begaluh. Nyebrang Begaluh wonten transportasine niku nyebrang. Niku kan dibungkus tingkar pandan kan. Ngene mriku kan dibongkar enten dusun bongkar wonten dibuka kok tasik urip wonten gedung urip wonten Berarti terus lajeng manggen teng mriki ngoten nggih. mriki Nggih. ngantos dewasa niku ngarite nggih wonten niku dusun pengaritan niku Wonten dusunan Dusun pengaritan. pengaritan nggih tiang nek nyebut paritan ngoten nggih pengaritan Pengaritan. nggih mriki napa nggih Pal Ombo asline Namine dusune. nggih pedukuhanan Pal Ombo Pal. tiang-tiang nyebut Pal Ombo ngoten Pal. pun saenak dhewe Tapi niki lerese dusun pundi ngriki? Pal Ombo Desa Sudimoro. Palombo, Dukuh Palombo, Desa Sudimoro, Kecamatan Megaluh, Nggih, Kabupaten Jombang. Terus lajeng rumiyin saking ngriki sampun dados tiyang sakti lajeng ten Mojopahit malih ngoten nggih critane. Coba niku kan nggih napa keten wonten sayembara to niku. Nggih. Saged dadi raja niku wonten Sambara to. Awal Saking awal nggih, mulane dados raja niku nggih. nggih saking ndi Ratu Kencana Wungu to. Waktu niku kan dikejar-kejar kali Minak Jinggo to. Ajeng di kanu garwa ning boten purun. Sing Prabu apa sing Ratu Kencana Wungu niku. Nggih. Kan awon. Minak Jinggo niku kan awon kados butoan boten purun. Sing Ratu Kencana Wungu nggih. Nggih, boten purun. Akhire ndamel sayembara sapa sing iso ngalahno badhe disuwitani ngoten lho. Terus didadosaken raja mboten Majapahit. Berarti sing keturunan raja niku kan garwane sing Ratu Kencana Nggih. niku nggih. Nggih.
Nek sing Damarwulane piyambak, Prabu Damarwulan niku keturunan saking Patih Maudara niku. Nggih, matur suwun Mbah nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Sampun diparingi keterangan wonten lokasi niki, sejatine lokasi niki pun diresmekno dados cagar budaya nggih. Mun diakui nggih. Nggih, pun diakui cagar budaya. Cagar budaya menan. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Ini teman-teman, kita berada di tempat petilasannya Eyang Prabu Damarwulan, dan ini bersama yang menjaga tempat ini. Sing niki lerese panggenan napa, Mbah? Rumah nggih griyane Griyane iki Maharsi Bapak Damarwulan Mbah Resi Maudara nggih. nggih Maharsi Maudara Niku bapake Prabu Damarwulan. Lah ngriki bekase daleme Prabu Damarwulan nggih. Berarti niku wonten apa wonten tulisan petilasan Damarwulan Prabu Brawijaya I niki berarti mboten anu Mbah. nggih Brawijaya Klintu niku. Klintu nggih. Sing jelas niku kan Damarwulan itu Brawijaya terakhir. Brawijaya terakhir nggih. Dan ini bekas rumahnya dulu teman-teman. Dan yang ini bekas rumahnya Maharsi Maudara. Maharsi Maudara itu bapaknya Prabu Damarwulan teman-teman. Dan kita akan memasuki dan di sini juga ada sebuah sendang. Ini sendang peninggalan dari Prabu Damarwulan ketika masih remaja dulu, ketika masih mudanya dulu. Dan kita akan meminta keterangan sedikit tentang sendang ini kepada
mbahnya. Monggo Mbah. Niku pripun keterangane sendang niku Mbah? Sendang niki asli Mbah, asli peninggalane Mbah Damar Wulan nggih. Nggih. Sendang untuk mandi Damar Wulan Jen. Nggih. Kali ngumbah nyuci rumput. Nyuci rumput. Kuda ini nek mboten dicucian mboten mboten purun. Berarti jarane rumiyin nek sukete niku mboten dicuci mboten purun. Nggih mboten purun. Iki sakniki mboten purun. Ngapunten Mbah nggih. Dicuci. Niki termasuk sendang sing dikramatke nggih Mbah. Nggih dikeramataken. Niki saged diterangke kedik-kedik niku istilahnya keramate niku dos pundi Mbah? Nah niki kula tanglet yang Jogja. Nggih. Pas siram wonten mriki Nggih. bulan Suro niku jam 12 niku Nggih. proses segala macam penyakit niki saged saras. Yang Jogja. saged angsal dados tombo ngoten Nggih, Mbah damel istilah. tombo, nggih. Tombo. Istilahnya nggih siram teng mriki insyaallah saged nambani sedaya penyakit ngoten Mbah nggih. Termasuk sendang yang disakralkan. Ini teman-teman sendangnya seperti ini. Tapi yang di sana itu Mbah, Itu hanya tambahan. oh hanya tambahan. Tambahan. Saing. Terus wonten malih Mbah, sing panggenan sing dikramatke malih mau napa Mbah? Ngomong kali niku. Namung kalih niku nggih. Niki. Niki penjaga niki. Penjaga. Oh, Kadang-kadang tiang-tiang badhe sowan mriku nek mboten tanggut pun pelunjara kemawon pun. Tanggut nggih. nggih. Kadang ini juga kedah izin itu. Nggih. Niki ngapunten, napa niki nate ngriki didamel pripun istilahnya penyelewengan ngoten nate Mbah? Sering. Ini termasuk penyelewengan nomor niku kan seleweng. Oh, nggih. Nggih. Termasuk napa nyuwun istilahnya pesugihan napa niku Pesugihan kula tolak. Langsung kula tolak. jenengan tolak nggih. Ya langsung kula tolak. Boten purun mriki. Mboten purun. Kita daripada mungkin kecelik dan ngoten. Nggih. Tapi ngriki sing dikeramatke ini sing mistis niku ten napa Mbah? Biasane sing Itu sekali niku ngene Mas Resi kali kalih Mbah Damar Wulan. Damar Wulan niku. Ngalah berkah niku napa Mbah sing rata-rata? Sing sering niku terkabul niku pados jabatan. Pados jabatan. Berarti niki sing dikramatke niku ngalah berkah niku badhe nyuwun jabatan ngoten Mbah. Sing kathah ngriki ngoten Sing nggih. kata ngoten. Kata-katae terkabul niku. Sing masalah kepengin angsal pangkat istilahnya Mbah, pangkat Pangkat, jabatan nggih. ngoten niku nggih. Ketuki. Nggih, matur nuwun Mbah nggih keteranganipun niku.